Tapi nek busik itu perasaan gua ora ning koyo koyo apa? Gajal. Nek menurutku koyo apa? Telat apa bensin iki lho ngendati iki ta? Nek kuwi nek rasa iki lho di kok nek ramari tak balikke. Ning jajal. Kono ana. Mosok iso lesan kok. Karo ani kok. Ana Jadi panas. Berasa sebenarnya loh. Ayo. Oh, itu apa?